Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa askabihi ajma'in amma bad Askabul fadilah wal karamah Mursyid kita kula ingkang kito ajeng-ajeng dhawuh-dhawuhipun mugi-mugi napa ingkang sampun dipun sampai kala kalau saget nyumuhon bayi dumadeng kula lan panjenengan sedaya amin lan muga-muga guru kita niki didongakno muga-muga tetep sehat wal mergi napa kula panjenengan mulai sonten sampun wonten budaya hasanah sakmantune budaya hasanah dipun sambung kalian kalembah sing jolok wau nggih kula tanglet dhateng Mbahyai Sama-sama sudah paham. Sebelumnya saya tidak paham. Tidak paham. Kalau saya berarti saya tidak paham. Karena saya tidak tahu. Saya paham. Kalau saya tidak paham, saya paham. Tapi kalau saya tidak paham, saya tidak Alhamdulillah. sing nomor kali Wau wow, ya rerot nerangno ngaji nduk prau kanjeng iki jalan pulang. Sing nomor telu ngaji terus sampai rumangsa so bodho. Nah iki. <tuh> Kula oleh mgo diimah ngenten iki alhamdulillah penak mawon. Cuma kulon niki wau niku kagum Du mateng napa Gus Gobrak nggih. Gus sinten kok? Nah, Gus Gobrak. Arek pondok. Iku masih pinter ngaji ne ya apa? Mbok kitabing lontok. Ijik kalah karo iku mang. Mergo napa? Nek sampean paham kali lari niku wau, kali Gus niku wau, Ya iku lho tawadhu e guru. Yeah. Tawadu enang guru padahal ya nyelok YouTube. Wong gawe raja-rajae ya diputun no kopi, kok iso mandi. Lha niku. Nek tengali aku nemu raja-raja, aduh opo sih mbok empakno kanggo nambani wong iku. Nggih Fat Al-Fatihah kali jenengan Masalah. masyaallah ngene iki lho wong sing puluhan tahun, nduk kene apa ya iso lho kaya, kaya ngono mang ndo iki nuduhno tawaduh niki jelas kuayaat niku ngentene nah. kale goshne malah ampun 3 dina niki gak ditaruh kepangge kula niki ping 3 niki pertama kepangge wonten srak napa Magetan nomor kali ke Pangge Mali wonten Kabu yang ketiga temeriki Duh, tapi kulo bosan delok niku wow masalah awak di kalah pol kalah ini gila pol kalah kalau menuju jalan pulang kudu ngerti nang bodoh bodoh alkohol Alkohol qail Jadi kalau ya kanjeng Nabi wong iki sak mati Wis mati Nopo sing dimaksud niku serengan nopo mawon Nek anjani niat ngajim Niat mahabbah nang Allah mahabbah nang kanjeng Nabi Repot tinggal. lu niku bukti nah niki Sumatera mriki lho cara diukur ndaraan yen tak pira te mriki mboten direken kali Gus Im coba dadine kaya ngoten niku kau lah niku wau termasuk khataman lan baiatan ngene niku wau sampean paham niku wau jadi dikhatami, dibatin, terus dicoker kayak dini uang haji ada kayak ngata niku niku jenenge tak aluk nek sampean paham ten niku wau masyaallah kaya niku wau kabeh lho kula mati kula mboten kok trimo ndelok tok mboten Allah, karena tawaduk kepada guru sing nomor loro awakmu tawaduk nang sapa tiang sepah kali ini ini kronomanut. manut sesuai dari ilahi anta maksudi waridho kama lubi atini mahabbatani ilallah kapan wis tujuane nang Allah sing digolek ya Allah sing dimaksud ya Allah mahabbatani ilallah mahabbah nang Allah nek pun mahabbatan Allah cinta nang Kanjeng Nabi berhubung kula panjenengan sedaya niki termasuk klebu al ulama warasatul ambiyah kutu mami ku, ora geden gedenan ilmu niku mau mau coba apa gak malah kalau kali takon lu tak sama gak so dong mandi. Kaya kayak ngomong niku opo, apa buat enggak ada ya, ya. masalah Gini namun gus im ketok lo patekai kayu ngonton mawon lo niku lo tako ini gua dan ini gila tapi konconyar podokarum karumpun lawas kali gulo. Ya lawas ini, Karena Magani, wow, pas kali kusim, sama no kali Pak. Karena kenapa? Karena itu adalah majelis yang berbahaya ini. Maka ini saya ingin mengucapkan kepada sama dengan gambar-gambar Anda dan Pak Ade yang ingin mengucapkan ini. Ini adalah gambaran. Man amana billah wal yaumil akhiri fal yukrim daifah. Seperti yang iman nang Allah, iman di akhir, Fal yukrim mongko mulya no tamumu Lah ya, kula panjenengan sedaya termasuk tamu ni Allah ngoten sakniki sampean damel ngaji kali selawatan wonten prau kanjeng niki mugi-mugi dengan acara pengajian sing kaya ngeten niki ngantos dinten kiamat Tidak Dadi mantep titik nguda santri perahu kanjeng Masalah enggak, pecos apa-apa. Nah, ini kuwa umpun, poljos ini kuwa umpun. Kal batin ini umpun, melebunan kal batin. Dho hiron wa batinan. Corob, dho hiron ini Batin ini termasuk ahwal. Nah, ini ku nah, sampai pun manjing, datang la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah niku sampean manjing ten mriku berarti naluri panjenengan, hati panjenengan, zat panjenengan niki sampun manunggal dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan mikir, kula panjenengan mriki wau diusung karo Allah. Nek gak diusung ambe Allah rene mboten cagel. Lah niku gak usah dipikir ta. Nek nah, tulisan ora oh, usah dipikir berangkat ngono ae. Nah nek mbok timbang ya iku mang kole dadi 50 anune 50. Baliya imbang untung kok imbang. Ngeten lho okay. nggih. Dadi kula panjenengan secara istiqomah. Mboten enten ngaji ngeten iki nek mboten ten prau kanjung mboten enten. Ngeten. Kita harus paham. Ngeten. Lah kok umpama ne ono pengajian ini bahwa lawang ditutup itu, itu orang yang melarikan dari kebenaran orang yang melarikan dari kebenaran niku wong sing terkutuk saking Allah Subhanahu wa taala masih ngaji ngajine pinter masih salate gak prai-prai tapi ono pengajian kok gak gelem nglumpuk padahal niki termasuk perintah kanjeng Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam termasuk majelis tasawuf rahmatal lil alamin aku bisa tadid lagu nek budi pekerti manggon ana sirining ati senajan apotih lakoni